pangersan kepilut manis sing tresna. Monggo Pak Gito ingkang micil saking Lalat dan Salamatas. Oke, siap sembah nuwun. Bersama Surya Laras Indonesia. Masuk. Pak Senton nggih ngapunten. Pepujanku mbok yo eling lara apa aku setya nyanding katresnanmu ora bakal luntur nganti saiki remuk lan ajur sembarang aku wis manut kabeh kandhamu mung tansah nurut jebulane samudana aku kepelet manis sing tresna aja ngumbar lelamismu agawe lo rasa atiku aja amung ngumbar tresna pungkasane adet dawa lara ora bakal tak selai kabeh mau sabar tak lakoni senajan kok gawe kuciwa nganti saiki ku isih tresna bersama Surya Laras Indonesia. Pepujanku mbok yo eling lara apa aku setya nyanding katresnanku ora bakal luntur nganti saiki remuk lan ajur sembarang aku wis manut kabeh kandhamu mung tansah nurut jebulane samudana aku kepelet manis sing tresna aja ngumbar lelamismu agawe lo rasa atiku aja mung ngumbar tresna pungkasane adet dawa lara ora bakal tak selai kabeh mau sabar tak lakoni senajan kok gawe kuciwa nganti saiki
atiku isih tresno. Nuwun Kawonten para bapak-bapak ingkang pikantuk sampur kapurih enggal jumeneng. Sematen suwun. Monggo bapak-bapak. Pepujanku mbok yo eling lara apa aku setya nyanding katresnanmu ra bakal luntur najan ati kuremuk lan ajur sembarang aku wis manut kabeh kandhang mumung tansah nurut jebulane samudana aku kepelot manis sing tresna aja ngumbar lelamismu agawe lo rasa atiku aja amung ngumbar tresna Pak Bonasri pungkasane adet dawa lara ora bakal tak selai kabeh mau sabar tak lakoni senajan kok gawe kuciwa nganti saiki ku isih tresna monggo Pak Tamsir. Monggo Kang Mas sengguhaken dhewe tembange kantor kojok panjenengan. Mas Tamsir dong. Bersama Suryo Laras HR Berwunya. Nggih suwun Mas saderenge. Iya penak. Ya piye wis kadung kelangan. ora nyono ora ngira yen to aku duwe lara tresno saben dina mung kelingan yen to weruh atiku tratapan piye aku ra nongso lara tresno wis mlebu ning dada tatu ora bisa mari yen sliramu ora gelem nambani pancen aku wong ra duwe mung sarwa susah ing saben dinane aku mung bisa tresnani nanging aku ra bisa duweni tak sanggane tak trimane lara tresno kaya ngene rasane sing tak pikir ra rumangsa
merga saiki uripe mulya bersama Suryo Laras HR Promunya. Monggo Pak Mul, cucake rawa panjenengan tinanggungne. Pak Mul iki kagungan cucak rawa ning biasane sapa banyu. Coba melempar manggis ku lempar mangga ku dapat ku coba melamar gadis ku lamar janda ku dapat jamane dan wong tua rabi perawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke iki piye wong tua rabi perawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke cucak rawa dawa buntute sing akeh wulune yen digoyang aduh enake Monggo Pak Banasi Prasetyamu anti kapan balimu senajan abot sanggaku wawayamu eling wawayaku nang siji kausanane kon ku ngenteni teko seprene kabeh muspro tanpa gawe janjimu mong abang lambe ning bandara tak nyatane kowe ra bali janjimu ra kena tak ugami niatmu mong edan bondo merwaake atine wong tresno tega mentala sulaya nyidrane sakabeh prasetya